Assalamualaikum, Mbah. Kulo rencange Mas Abu Baidi. Monggo, Pak, mau di. Asal pepet nggih. Mbah, asmane sinten, Mbah? Pak Sugito. Pak Sugito. Banyak sinten? Iko Salim. Salim, Mbah. Oh, nggih. Ngatijah. Mbak, sehat. Jenengan apa nih? Kulo niki ponakan. Ponakan jenengan? Oh, adik. Mbak Yune nggih. Ngapunten nggih, kula nderek lenggah nggih. Pisan to kula dalan iki, Bang. Nggih, tersuwun. Enggak apa-apa ya, Mbak. Enggak apa-apa ya. Lah, arep tuku apa-apa nukoni mbae teng mriku wau. Pak Satija sehat. Sehat. Sehat, Pak. Sehat nggih. Nggih. Benar, monggo. Nggih. Pripun, Mbak? Nek jenengan tesih sakit mirsani gedhi-gedhi jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten napa-napa, Mbah, mungkin. Ini adike tak paringi kene. Ini sini. Anteng nggih. Gitu Mbah napa? Buku nek tumbas es niki gugus mleh men. Niki ngeten kula wingi kan lapor kalih dinas kesehatan, dinas sosial provinsi. Nggih nyuwun sewu nggih Pak Kito. Ingkang panjenengan radi angel dipun operasi. Karena nggih kinyen sewu ngendikane kula mboten paham soal kesehatan ning ngendikane saking kesehatan sing kula wingi mriki nggih. Niki Pak Kito niku sing operasi ini rada angel ngoten karena pun boten sakit ngersani sama sekali nggih Pak Kito ngiringan nggih. Lah niki ibu engkang sakit salah setunggalnya nek sakit ibu sing sakit di katarak pun niki penyakit katarak engkang wonten ing netra niki boten sakit bapak kula nggih ngoten kalau wingi niku rabun ningali putu-putune niku boten sakit terus dioperasi katarak niku boten sakit iku sembuh dados sakit mirsani nyuwun sewu nak sakit niki nyuwun keikhlasane pun panjenengan. Jenengan mangke di napa? Katarak niki dioperasi kersane saged ndampingi bapak teng dalem. Nggih. Kan mboten bayar, Mbah. Namung mangke mbake niki sing ndampingi. Nggih, atau sedereke sinten paling namung sedinten sedalu. Mboten dangu. Gitu, Mbah. Jenengan kali Pak Gito mboten sakit mersani sedoyo kan kasihan. Sami kathah ganjarane sedoyo niki. Kados entak sakito niki pun jimpen teng akhirat dituntun kali Kanjeng Nabi langsung ke swarga. Nggih Mbah nggih insyaallah. Nyuwun sewu nggih muslim nggih Mbah. Nggih. Jenengan nggih Pak Atija niki bukti cinta sayang panjenengan kali Bapak. Nek mendet ketoyo kopi nopo-nopo mungkin jenengan ingkang tesih saged nglayani wong niki insyaallah paring ana sembuh. Mboten dangu Mbah periksane niku namung sekedap. Biasane niku bapak kula niku ping kalih napa ping pinten langsung saged mirsani normal meneh Mbah. Nek katarak niku nek pun ical napa niku bola mata yang apa niku kula nggih mboten paham niku critane ngoten niku pun mboten saged dioperasi. Kados Gus Dur niku lho Mbah, riyen kan mboten akhire mboten saged mirsani napa-napa. Nek jenengan tasih saged di saderenge mugi-mugi mboten nggih, mboten saged ningali sama sekali kan ampun ngoten mugi-mugi mawon jenengan saged diobati wong mboten sakit nggih. Nggih, bantu jenengan kersane mengke nek teng wingking napa teng pundi sakit mersani insya Allah kan normal sakit bantu bapak menawi pengen jalan-jalan teng ajeng teng sabin teng peken jenengan sakit gandeng bapak pripun bu nah, niki Mas Abu niku mungkin sing ngontrol ngawal terus niki Mas Abu niki mangke kula ngatos nyuwun-nyuwun saking dinsos mbok dibantu dingin nggih Pak niku bapak kalau ibu niku ngeten-ngeten ceritane
Nek sing ibu ini ku pun diperiksa dari kedokteran niku sakit, nek bapak ini ku pun mboten sakit. Alasannya ngeten iki kula mboten patos. Nek sakit nggih bojone ibuke kersane purun ngoten. Pun purun nggih Mbah nggih. Alhamdulillah ya Allah, mugi-mugi mun berkah manfaat dadosaken napa niku amal ibadah jenengan nggih Bu. Saged ngawula kali bapak. Sami-sami teng swarga niku Gusti Allah. Benjang. Kersane putu-putune niki tenang gini pun kerja. Gitu Pak, gitu. Nggih. Niki griyane pun pinten taun? Nembe niki Pak. Oh, nembe niki nggih, nggih. Nembe sampeyan tuwan niku aniki. Oh, nggih, nggih rumah layak huni niku nggih, Pak. Nenek enten apa-apa kula titip kalih Mas Abu ketik-ketik mbok untuk kopi napa teh napa gula. Niku mboten sengaja, Mbah. Kula mampir saking Tayu, mampir ke Ngabu kan mampir ngene Mbah, gitu kali Mbah. Sinten? Mbah Jah. Warang gua apa-apa, Bu? Ya sono gedang karo kacang iki, Bu. Ngoten. Ngoten nggih, Mbah. Tapi nggih, sing napa kapan jajal dipantau, Bu? Berangkat. Mbah. Oh, Senin besok ya. Nah, siap-siap nggih, Mbah nggih. Bismillah. Di sini ada. Oh, nunggu rujukan. Nggih, kan enggak apa-apa, Mbak. Enggak apa-apa, yang penting Ibu Ebo ikhlas mau sampean cari waktu yang tepat berangkat bismillah. Nggih, kabar-kabar mungkin mohon dokternya nanti periksanya itu lebih cepat dan aman. Nah, ngoten lho, Mbah. Bapake teng dalem kantun donga mawon. Nggih, Pak nggih. Niki kula pamit ya, Mbah. Kula badhe wonten selawatan teng gembong mriku. Nggih. Mengke kabar-kabar ya, Mbak, lewat Mas Abu ya, Mbak. Nggih, matur suwun sedulur. Ni Mbah Ngatijah sama Pak Gito warga dusun pundi niki? Wedari Jaksa, Kecamatan Wedari Jaksa. Kabupaten Pati, kondisi beliau ini hidup berdua ya di rumah ini. Kondisi fisiknya ada gangguan penglihatan. Mudah-mudahan nanti bisa dibantu pengobatannya Mbah Tijah dan tidak sakit, aman dan segera sembuh. Biar bisa terus mendampingi beliau, Mbah Tijah. Eh, sing sabar ya, Mbak. Ngomong tiang apa? Mboten ngomong ah. Niki kedah napa istilah niku? Hormat nggih, hormat kali tiang sepuh. Ngomong kali putrane ngomong. Matur suwun, Mbah. Niki wonten kedhik nggih, Mbah. Nggih. Tambahan tumbas gendis. Nggih, matur suwun. Mangke nek wonten kedhik-kedhik mleh kersane Abu mampir mriki. Mbah, matur suwun ya, Mbah. Ya Allah, Mbah, matur suwun. Adik, calim. Mbah, kita.